Angel lho dadi pemain humoris ki. Nek ora lucu dipaido, nek lucu engko dikira ming gojekan. Ah coba sampean wayangan dewa tok ora nganggo lucu. Apa betah sing delok? Oh. Ngene. Pak, Rene. Lah ngopo? Asaku senget kok kene gabung kene. Oh iya. Wis nang kene jagongan wong papat bae. Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Wis ora ketambahan wayang liyane ndak ngisro. Ha iya. Menurut kowe piye karo kahanane Covid kaya ngene? Lah aku ya. Aku radong ngono. Iki ade ra iso pentas blas iki panggung-panggung do dilarang iki. Jebur sing dilarang ora mung merokok ya, Tru. Heeh. Pentas barang ya dilarang, ya wis ora apa-apa, pokoke nampa apa anane. Ah iki ngene, aku ngono. Wah. Lah iki ade ra iso rampung iki mergo disaut karo ponakane Dan ki. Pokoke nek kono omong dimentahke ya, Tru. Ya. Kulun bombong raos sing manah kula. Dene sak mangke anak kula sampun luar saking bungkus. Kowe mangkok apa bungkus? Ah manut. Aku dimangkok wae, aku dibungkus. Ya kaya ngopo senenge wong tuwa ngatasé dikira bocah mau ora iso ndrebolo ning jroning bungkus bareng 15 tahun kok isih urip mongko bareng luar saka bungkus lah kok semono gedene. Tak obati wae, Mar. Ha iya. Kok iso semono gedene iki tane obat mesti ta, Man? Mula dhewe wajib ngaturake syukur marang panguwasaning dat kamurweng dat. Muji syukur paring boga lan sandang kang murakabi. Kapok. Dondri tata krama ora. Kae sing ngendika wong tuaku, sing ngendika dewa, kok ming dimentahke ro suasu. Ae bapake kok dhisik lunga adoh banget ae lho. Semar ae wedi ae. Wis dhisik bablas adoh banget. Ndak melu disengeni. Mar, mau sik ngakon kowe to, dasmu. Kula nuwun Pak Bagong. Pasien. Monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng nggih. Perlunipun dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki rasa ngene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih? Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepuh. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku mboten cah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ngene cah bagus. Aduh Petro. Ayo.
kelas pinten li sekolahe ngendi li sekolahe teng pundi Bagus sekolahe kelas pira li pun kek pun aduh kalian tuh kagungane ngagung setan aku kok ya ora krasa sorry nggonamu kedawan kok nyelip nggone sengkune ayo njok ngapura nasa edan kok lorone kaya ngene kok sono dasar para nyoto mrene arep ngopo melabrak wong-wong karang kadempel ora minggat bumi angus karang kadempel berarti arep ngerusak karang kadempel dasar para nyoto sing betengi Bagong lho ayo sing gagah akeh sing digdaya akeh Petruk kon tekan kene aku nek mungsuh kowe tak idake modal kowe tak gajule ambyar sirahmu aku mau musuh wong ringkih kaya kowe musuh ya sing gagah-gagah sisan musuh ya sing digdaya sisan musuh kowe nggo ngopo Dur ngopo kowe aja sok ngembe karo wong aku ki arep kok iki wong digdaya selamat dadi Bagong aku maling belum tau konangan kok kowe ngece karo aku kene ra wong limpat ora bakal kelakon to sing dadi nyatane lho nyatane piye kowe apa aku sing modal nang kene wah iblis larat ora minggat pecah sirahmu nyo lho ngopo kok nyo lho kowe ngopo mau niku pecah sirahmu nyo nyo pecah guys iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah nyo pecah guys setan ora ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jirek nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti sak kendel pecah sirahmu ya guys kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur kowe mesti mak tratap ngono nek aku ki wong uripe jelek kok dadi nggo ngopo aku urip bendina meh nyaur 2000 esuk 2000 awan 2000 sore 2000 tekor nyo edan ora edan serius iki nyo ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah meguru karo wis 20 tahun aku sumpah nyo weh ya tenanan apa tenan yakin bola bokin sumpah ora bakal aku gawe-gawe nyo nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah gentenan kuwi adil gentenan piye genti aku njotos sirahmu ayo ngono kuwi kendel padha kendel mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik ya guys wela ngono kuwi ditampa ora penantangku wani wae wani ya gak ditonyo ping pira manut aku ki ping pira-pira manut kok watone isih kuat aku isih gelem ya iya iya kendel tenan kowe wedi nek aku madhep rene wedi tak mungkur wis nyagene nyag wis nyobres ngono piye toh kene ora gelem kene ora gelem maksudmu gimana iya iya aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel isin aku tulungi ngrekoso reng ayo do mangkat iki nek ora marani iso entek-entekan iki ora alhamdulillah iso gawe senenging dulur-dulurku tak terima-terima ke ora masalah iya iya ditenono
Wis suwe lah aku nginceng ngantil ndase Bagong. Aku ya iya. Aku mangkel bola-bali nek nyeluk bapakne marmir. Loro atiku, aku seneng yo. Bagong ki nek bojoku memen iki le ngindik. Terus-terusan. Asline aku ora trimo guajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Udah kaya ngono ta. Tak indik saka dhuwur. Aku wis ngerti le do ngrasani aku. Aku do tekan ati le do dendam karo aku. Oke, ora masalah. Ora tak paeka tuman wae. Tutupi dong jadi. Buka sik. Toman wae. Campur lo remah. Wis. Tutupi dong jadi kayak purwuri lemah. Mesti ora weruh. Apakmu kapan? Puas rasane ngati. Wah, cantong ya. Ora nganu ngene iki ora. Hei. Hei. Mudar kowe. Ayo sumbara kowe. Bagong kurang ajar. Iki piye iki? Iki nggo gucek barang. Lah setan. Aku dunggahke. Sona ora kurang ajar. Iso. Yo, awas, mancat. Yo. Minggir mancat pinggir. Yo. Aduh. Wah, keneng dhewe aku. Yo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan nganu ngapusi bapakne? Ngopo gajul aku? Lho, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Nilu ndara kok. Kowe ngomong asline gajul aku kok. Weh. Ayo. Semar kecemplung dhewe aku. Ayo gek nuntuti Ndara Janaka. Ayo, Semar iki sok senengane ngejak gojek. Mambote iki? Kok ngono iki? Mer, cawek kono. Aku penyakitan kok ya. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Dar. Kowe to kok. Tak apusi nang jugangan kae to. Oh, kowe gawe jugangan po. Heeh. Endi kae kono? Wo, lah ngisore tok kok ngono. Emen karang aku sok ora susane kok. Weh, gam. Setan ora. Untung aku dhuwur. Wah, duh dadak wisuh iki. Reng tak andani, Reng, aku tidak pengen tahu. Apa lho, Reng, kok ora pengen ngerti aku pokoke ora pengen. Kakak apa kaya? Kakak cakap lagi silatu kan? Gak tahu begitu lagi kebenaran. Betul, non. Bungsuhmu ini. Lah pripun? Ini. Kajik begila sabar ini apa? Mumet. Iya lah. Agak tak boleh lah tu. Segabak kita sabar ini. Bang, mulai kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iya anake Semar buangan biyen. Rene lho. Agak begini. Agak kaya Pak. Ajar. Wah, radong. Agak dewe. Agak jagli. Agak betul di sini.
Agak dhewe juga selek. Kowe dong balik. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli lak beres. Ada. Oke, kamu ada. Aku tuh. Piye Tru iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja. Iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok dhewe nggo dolanan. Piye karepmu? Apa kaya ngene? Maksude Kamu iki. iso nulis ora? Nulis. Akate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Iso nulis ora? Akate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Tuh, nulis karepmu piye? Akate. Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petro. Aku. Lepas kali keselaka kelupa. Kerupuk dengkulmu ngelocot ya. Petro. Ada. Aku dulu aja lah katanya. Akate. Aku ini akate. Tulis. Kata begini. Aku Bagong. Kenapa Bagong? Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku baca sabara kata kebaya ketemu sebarin tidak pakai. Puyer Patro. Ora isih kuat aku isih kuat. Kamu ngetik kemana tulis apa jadi? Tulis. Aku buku di mana? Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada wae. Atau apa sih kita? Akan sama kita wah kita kemetik. Monggo ngono dadi nggo dolanan. Saake ya, Bang. Wah, pesone apik iki, Tru. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kualat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kualat. Jukuk sok nggo mbleh wedhus. Lah iya. Baja putih. Jarike bathik, Tru. Aja to, Bang, iki ora malingan ngono kok. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, klambine iki iso nggo jaket nek turu, Tru. Ayo wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilikke. Lumayan mereke GT Men. Nah ya. Wedan ngendis ora diturai apa-apa. Oh, dan Bocah-bocahane do. wah, Petro iki banget tenan. Awitene aku menyentuk kuwi kok. Iki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Patro dilinteng gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu. Petro. Kancamu, Patro. Getarane. Aku iki kenal karo kamu. Petro. Sapa, Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Aku kono tepung ora kowe. Kowe iki senengane ngapusi. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku. Panjenengan kenal kali kula lho. Oh, ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta, Tru. Ngaku wae, mulane wingi pitikku tok kudu modar kuwi. Kok cokoti ya ora. Ora.
Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodare kudu sik to menengo to. Ku menengo sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medun saka Karang Kawidodaren. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jin diunggahake dadi bangsaning dewa. Jin kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jum. Ora serial TV lah. Sama itu. Petro, Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Wah. Begawan Solontoro. Iya. Bapak. Iya. Ceruk. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Petruk. Kok iso dadi Petruk? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa itu? Kowe tak critani ya Gong aja lara ati. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mulo pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jin, saiki dadi dewa. Wah, bajigering. Anak dewa. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku, Kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. oh, tepung aku nero asih. Asih Prana. Marse po asih. Nek marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk. Aku Begawan Solontoro. Saiki ngalih jeneng Gandarwa Raja Bali. Wela ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, Nun, kaya aja wedi, kaya aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirwala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo kowe singkirke aja melu-melu. andek kono sia-sia arep Petruk. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk.
mangsane nyepelek karo Panakawan Petro. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mau dipati nganglang jagat. Ayo, sebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, Mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek grep ketro. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan gal. Wah, seneng. Ayo,